Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tsalitsatu utawi makalah kang kaping 3. Qala iku dawuh sapa Abu Bakar As-Siddiq. Sapa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Dawe Abu Bakar, inna iblisa qaimun amamaka. Inna iblisa sabetene sak temene iblis qaimun iku jumeneng atau ngadeg sapa iblis. Qaimun iku jumeneng amamaka ing arah ngarep sira. Yakudu hale nuntun sapa iblis ka ing sira ilal batili maring kebatilan. Wan nafsu an yaminika. Wan nafsu tawi nafsu an yaminika iku saking arah kanan sira. Ai mutajawizatun. Tegese nglewati makana yaminika ing tempat arah kanane sira. Fil julusi ing dalem lungguh ila makanin maring tempat akhir kang liya. Wal hawa utawi hawa nafsu an yasarika iku saking arah kiwa sira. Mutajawizatun makana yasarika nglewati makana yasarika ing tempat arah kiwa sira ila makanin maring tempat akhir kang meneh. Wad dunya utawi dunya min khalfika iku saking arah mburi sira. Ai mutajawizat tegese nglewati makanan ing tempat khalfaka ana mburi sira ila makanin akhir tumurka maring tempat kang liya. Wal a'dha'u utawi anggota tubuh an haulika iku saking arah kiwa tengene sira, sekitare sira. Mutajawizatun makanan haulaka ila makanin akhar. Wal jabbaru utawi Allah kang duweni sifat jabbar. Allah kang duweni sifat jabbar, sifat memaksa. Fauqaka iku ana ing dhuwure sira, yakni bil qudrati kelawan kekuasaan, la bil makani ora kelawan tempat. Listihalatihi krana muhale tempat alaihi ing atase Allah taala. Wallahu tawi Allah yukhiruka maksa Allah ka ing sira ila muradihi maring kehendake Allah, iradati Allah, kehendake Allah taala. Iki tak terangke sik, iki pengendikan sing sangat dawa saking Abu Bakar. Makalah sing nomor 3 iki didhawuhake saking Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq nate dawuh inna iblisa qaimun amamaka. Berarti iki masih bab sing 6. Berarti ada 6 pengendikan sing merupakan makalah sing nomor 3. Iblis iku
berdiri nok nggone arah ngarepe sira. Di iblis iku ya barang sing gaib, perkara sing gaib atau makhluk sing gaib sing kita ora ngerti, sing isane nok nggone ngarepe kita. Tapi kita ora roh. Mulane alam iki ana loro, alam sing gaib, ana sing alam syahadah. Alam syahadah berarti iku alam sing kita sebagai manusia secara awam iku ngerti apa sing ana nang sekelilinge. Aku ngerti kowe nang ngarep iki. Berarti iki aku roh alam syahadah. Aku ngerti sekitarku, aku ngerti iki ana lawang, iki ana kitab. Berarti aku ngerti karena dalam lingkup alam syahadah. Nah, wong secara umum ini berada di alam syahadah. Tapi ana sing jenenge alam gaib. Sing kita sebagai manusia secara umum iku ora iso delok alam gaib. Ana makhluk-makhluk sing nggone alam gaib. Kaya to iblis, jin, malaikat. Kita iku ora ngerti. Tapi mereka ngerti kita sing nggone alam syahadah. Iki sing pertama didhawuhake Abu Bakar As-Siddiq bahwa iblis iku ana nang ngarepe sira. Ngarepe kita. Inna iblisa qaimun amamaka. Yaquduka ilal batil. Sing nuntun kita marang-marang kebatilan. Jadi nek kita ada keinginan untuk melakukan keburukan-keburukan, itu berarti ajakan iblis saka arah. Meskipun iblis itu juga pernah berjanji maring Gusti Allah akan meridu manusia, jenis manusia dari arah kanan, arah kiri, arah kanan, arah kiri, depan, belakang, bawah, atas. Itu iblis. Habis yang didawake Sayyidina Abu Bakar ini, iblis itu lebih sering ngridu manusia dari arah depan. Inna iblisa qaimun amamaka yaquduka ilal batil. Sing ngajak maring kebatilan. Sing nomor loro, wan nafsu an yaminika. Nafsu. Kita kabeh iku duweni nafsu. Ini sing bedake kita sebagai manusia dengan malaikat. Kita diparingi Gusti Allah duwe akal, dia satu sisi duweni nafsu. Nafsu iku ya penting. Nah, nafsu itu ya ana nafsu sing ammarah bisu, ngajak maring keburukan-keburukan. Ana nafsu jenenge lawamah, ana nafsu mutmainnah. Lawamah itu ya lumrahe manusa itu duweni nafsu lawamah, kadang apik kadang elek. Kemudian muncul fa'alhamaha fujuruha wa taqwaha. Kita itu diparingi ilham oleh Gusti Allah untuk menentukan endi sing apik, endi sing elek. Tergantung perkara sing masuk nang ngene kita. Nek perkara agama, ilmu-ilmu agama masuk maring kita. Kemudian kita senantiasa sadar akan perintah Allah, akan iki larangane Allah. Maka kita itu dituntut untuk mengambil keputusan. Fa'alhamaha fujuruha wa taqwaha. Allah mengingatkan, iki lho sing apik, iki elek. Nah, kalau kita mengambil keputusan itu, apakah yang kita ambil keputusan dalam setiap langkah kita kebaikan atau keburukan? Fa'alhamaha fujuruha wa taqwaha. Iki mau nafsu iku yo napike kadang napi. Dunya iki padang koyok ngene iki. Dunya iki semakin berkembang, teknologi semakin canggih iki karena manusia duweni nafsu. Maksudnya dengan nafsu iku wong kepengin berkembang, kepengin maju. Dhisik misale wong iku
zaman dhisik, zaman kuno, iku cenderung ana sing jenenge pesawat terbang iku ora. Wong kemudian roh burung iso terbang. Kemudian delok, oh iki ana peluang manusa iku iso terbang. Kemudian dibuatlah perkara-perkara sing ringan, masih sederhana, terbuat dari kayak layang-layang niku nang pinggir pantai. Iso terbang. Suatu suwe manusa karena keinginan, karena nafsu, kemudian membuat pesawat yang sederhana sing ana mesine, tapi urung iso terbang jauh. Semakin lama kemudian iso membuat pesawat. Kemudian pesawat saiki semakin canggih, ana Boeing, ana macam-macam. Bahkan iso menerbangkan manusia keluar angkasa. Nah, ini kan karena manusia itu duweni nafsu. Ini orang duweni nafsu kayak malaikat. Malaikat iku duweni akal ning akale sing akale ala akal pasif, ora aktif. Sehingga nek diperintahake Gusti Allah wiridan zikir misalnya tasbih, yo dhek tasbih tok, ora kepikiran nglakoni apa. Karena duweni akale akal sing pasif. Manusa iki duweni akal sing akal iku aktif disertai duweni nafsu. Jadi yo kadang nafsune diarahkan ke apian, kadang yo nek nafsu ammarah bisu ngajak maring keburukan. Nek dawuhe Sayyidina Abu Bakar, nafsu iku ana nang nggone arah tengen. Nafsu ana nggone arah tengen. Wan nafsu an yaminika. Mutajawizatun makana yaminika fil jususi ila makanin akhar. Ya. Dari arah kiri ke mana-mana ini sampai ke tempat-tempat yang lain, berubah, melewati bukan hanya kanan, kemana-mana. Sing nomor 3, wal hawa an yasarika. Jadi ini membedakan antara sing jenenge nafsu karo al hawa. Nek hawa iki jelas hawa nafsu iku. Nek nafsu sendiri arti asline iku an nafsu iku asline jiwa, maknane an nafsu hawa-hawaan. Tapi kalau sudah al hawa itu berarti hawa nafsu. Wal hawa an yasarika, sing kanan nafsu, sing kiri hawa nafsu. Sing bergerak dari satu tempat ke tempat yang lain. Kemudian sing nomor 4, wad dunya min khalfika. Dunya iki dawuhe Sayyidina Abu Bakar iku ana nang ngurine kita. Wal hawa an khalfika mutajawizatu makanan, mutajawizatun makana khalfika ila makanin akhar. Wal a'dha'u ala haulika. Iki sing nomor 5. Wal a'dha'u, anggota tubuh kita iku ana sekitar kita. Sing masing-masing iki, baik mulai pertama iblis, kemudian nafsu, kemudian hawa, kemudian dunya nek mburi, kemudian sing akdok mau, iku masing-masing iso memberikan bisikan-bisikan iki sing nok kene bisikan sing elek-elek iso. Termasuk nek dunya iki. Dunya iku urusan dunya. Bisiki kong guri-guri. Wal a'dha'u an haulika. Kemudian sing nomor 6, wal jabbaru fauquka.
Allah sing Maha Jabbar. Allah kan salah satu asma'i, duweni asma Jabbar. Al-Jabbar, Mutakabbir, itu salah satu asmane Gusti Allah. Allah Maha memaksa. Jadi ana kalane wong iku gelem ibadah maring Gusti Allah, gelem nyembah maring Gusti Allah, gelem sholat, gelem nglakoni keapi-apian, iku karena Maha Jabbare Gusti Allah. Misalnya ngene, ana wong dhek muslim tapi sehari-hari jarang lakoni sholat, jarang lakoni keapian-keapian sing diperintahake Gusti Allah, jarang. Kemudian Allah mempunyai Maha Jabbar, mempunyai iradah, wong sing aras-arasan nglakoni kebaikan-kebaikan, ora sholat iku mau. Allah berkehendak wong iku sholat. Allah dengan Maha Jabbare akhirnya ndadekake wong iku mau lara. Karena dengan sakitnya itu kemudian dieling Allah Subhanahu wa taala. Dieling Gusti Allah. Eling Gusti Allah karena sakit. Jadi Allah dengan Maha Jabbarnya menjadikan seorang itu sakit, kemudian dengan sakit itu dieling Gusti Allah. Kemudian sholat, lakoni api-api. Wasilahe ya karena sakit dhisik iku. Yaitu karena Allah mempunyai Maha Jabbar. Maksa maring wong iku mau. Dadekake wong iku mau jadi apik karena Allah Maha Jabbar menghendaki wong iku melakukan kebaikan dengan disakitkan terlebih dahulu. Ya akeh. Sing kaya ngono ya. Tapi ana kalane wong ibadah iku ya dengan kesadarane. Kawit cilik ibadah. Ana sing mulai nom sadar ibadah. Ana sing tuwa lagi macam-macam. Ya ana karena Rahman Rahime Gusti Allah. Ana karena sifat Jabare Gusti Allah wong iku ibadah. Yes. Allah sing Maha Jabbar iku ana nang nggone dhuwur. Dalam artian iki kekuasaan, di atas iku kekuasaan. Karena dalam akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah iku Allah mustahil berada di suatu tempat. Iku nek Ahlus Sunnah wal Jamaah Al-Asy'ariyah, Asy'ariyah atau Imam Asy'ari, mazhabi Imam Asy'ari. Gusti Allah iku ora bertempat. Logikane piye? Gusti Allah iku luwih ana terlebih dahulu. Allah iku wujud dan Allah itu kidam wal awal wal akhir. Allah itu wujud sedurunge apa? Arah kanan kiri iku ana. Arah kiaran kiri iki kan ciptaane Gusti Allah. Ngarep iki ciptaane Gusti Allah, mburi ciptaane Gusti Allah. Mulane Allah itu tidak mungkin bertempat. Allah tidak mungkin bertempat. Misalnya dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah, kita sebagai wong sing beriman iku insyaallah besok nek nggone akhirat, nek nggone swarga iso ningali Gusti Allah. Iso ningali Gusti Allah. Dan ningali Gusti Allah itu merupakan nikmat sing paling besar. Nikmat sing paling besar bagi kaum muslimin itu ya iso ningali Gusti Allah ketika berada di surga. Muga kita kabeh paring kesempatan mlebu swarga lan iso mirsani ningali Gusti Allah. Ketika kita mirsani Gusti Allah, ningali Gusti Allah besok, Gusti Allah itu ora berada di suatu tempat, tapi iso di enggak. Mulane ana juga pendapat misalnya summastawa 'alal 'arsy.
Allah beristiwa nang nggone arsy. Nek menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah, istiwa iku ora Allah duduk di atas kursi. Arsy itu kursi, singgasana. Nek menurut kaum Mujassimah, wong sing bermadzhab bahwa Allah iku yo duweni anggota tubuh. Allah iku musabbihah, kaum musabbihah Mujassimah. Menurut mereka Allah iku yo duweni tangan, duweni kaki. Nek ketika ana ayat summastawa 'alal arsy, Allah beristiwa di atas arsy. Istiwa ini diartikan duduk di atas singgasana. Bagi wong sing Mujassimah mau, sing meyakini bahwa Allah iku beranggota tubuh, ketika memanai summastawa 'alal arsy, Allah memang betul-betul duduk di atas singgasana. Nah, ini nek menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah Al-Asy'ariyah, orang mungkin Allah bertempat di atas arsy dalam artian duduk. Karena kalau Allah itu duduk di atas arsy, berarti Allah lebih kecil daripada arsy-nya. Allah lebih kecil daripada arsy-nya. Misalnya iki singgasana kursi. Kursi itu biasanya kanan kirinya kan ono nggo sandanan tangan. Wong iku iso mlebu nek nggone kursi. Berarti wong iku bokonge wong luwih cilik daripada kursi. Bokonge wong luwih cilik daripada kursi sing ditinggali. Maka logikane wong iku luwih cilik daripada kursi. Ya Gusti Allah nek istiwa diarani Gusti Allah bertempat bersinggasana atau duduk di atas arsy, berarti Allah itu lebih kecil daripada arsy itu, dan itu muhal bagi Allah. Ya, ini mulane dikai keterangan wal jabbaru fauqaka oleh Imam Nawawi bahwa fauqaka itu dimaknani kudrah Allah dengan kekuasaannya, la bil makan listihalatihi alaihi ta'ala. Allah dengan kekuasaannya, Allah fauqaka, Allah mempunyai kekuasaan bagi dirimu untuk mengatur manusia, mengatur kita semuanya. Fauqaka ini listihalatihi alaihi ta'ala. Fal iblisu laknatullahi yad'uka ila tarkiddin. Ini kemudian dirinci oleh Sayyidina Abu Bakar. Fal iblisu laknatullahi yad'uka ila tarkiddin. Fal iblisu tawi iblis laknatullahi yad'uka iku ngajak sopo iblis ka ing sira ila tarkiddini maring ninggal agama asyariah. Wan nafsu tawi nafsu al ammaratu sing ngajak maring amarah besuk. Tad'uka iku ngajak apa an nafsu ka ing sira ilal maksiyati. Iki loro sih. Iblis itu kan pertama iblis yang ono ngarep. Iki dikatakan fal iblis laknatullahi yad'uka ila tarkiddin. Iblis itu sing ana nang ngarepmu, kadang iso ngliwati sampai kanan kiri, mburi, dhuwur ngisor. Iku ngajak, senantiasa ngajak atau mbisiki agar manusia, agar kita iku ninggal agamane Allah SWT. Ya ninggal agama itu ora terus ngajak kita awal-awal langsung ora masuk Islam atau ninggal ke Islam ora. Tapi perkara sing sepele-sepele sih. Misale subuh sering tak ucapke.
subuh itu kan enak-enake wayah turu. Enak-enake wayah turu. Kemudian ono azan. Yo asline yo krungu, tapi di pok-pok iblis setan wis turu wae ora usah salat. Iso engko salatmu. Iki termasuk bisiane setan padahal aku wis munggah. Aku wis munggah. Krungu gugahanku, tapi pok-pok iblis nek wis turu iso engko tu subuh iki suwi. Ya, iku di antara pengajake iblis supaya meninggalkan agama dalam artian meninggalkan sholat subuh. Nah, ini meninggalkan sholat subuh, meninggalkan agamane dengan cara seperti itu dan banyak kasus. Sehingga kadang kita sebagai manusia itu kan duweni jiwa dengan duweni nafsu terhadap diri kita saja kita ora iso menguasai. Kita itu kadang ora iso menguasai diri kita karena pengajak iblis itu lebih kuat daripada kita ngajak awak dhewe kita. Kadang kita orang kuat, ora iso menang mengendalikan awak dhewe untuk melakukan kebaikan karena pengajak iblis atau bisikan-bisikan iblis yang mengajak maring kebatilan itu lebih kuat daripada pengendalian kita terhadap diri kita sendiri. Kemudian wan nafsu tad'uka ilal maksiyah. Iki berdoa nafsu al-amarah iki ngajak kepada kemaksiatan. Asline ya padha nafsu al-amarah iki sing bisiki iblis, sing mengisi iblis. Tak langsung iki. Wal hawa yad'unka ila syahawati. Wal hawa yad'unka ila syahawati. Iki ono dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ruya den riwayatake annahu satemene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala daraballahu ta'ala masalan siratan mustaqima wa ala jambai sirati surani. Kita artikan Gusti Allah nggawe permisalahan perumpamaan terhadap siratan mustaqimah, jalan sing lurus. No sirat iku ana sing ngartike jusur iki wal. Jalan sing lurus diumpamani Gusti Allah. Wa ala jambai sirati surani. Ana jalan sing lurus, sing kanan kirine iku ana pagere. Jalan lurus kanan kirine ana pagere. Fihima abwabun mufattahatun. Sing nang nggone pager iku mau ana lawan pintu sing terbuka karone. Dadi ana slot, ana jalan sing lurus, kanan kirine iki ana pager. Nek nggone pagere iku ana pintune. Abwabun mufattahatun. Wa 'alal abwabi suturun murkhatun. Sing nek nggone pintu iku ana satir sing terbuat dari kain sing lembek, sing halus. Lembek sing ora kasar, sing ora kaku. Wa ala babis sirati da'in. Nok ngarepe pintu sirat iku mau ana swara pengajak. Ya ayyuhan nas udkhulus sirata jami'an wala tata'arraju. Wahai para manusia semuanya, masuklah ke jalan lurus ini. Wala tata'arraju. Jangan menaikinya. Wada'in yad'u min fawqis sirati. Ono pengajakane. Wada'in yad'uka min fawqis sirati.
ngajak saking arah dhuwur. Fa idza aradal insanu ay yaftaha syai'an min tilkal abwabi qala wahak. Nek ana manusa, kalau ada manusia yang ingin membuka pintu itu, maka orang itu berbicara, wahak, celaka engkau, la taftah, pintu itu jangan dibuka. Fa innaka in taftahu taliju. Maka kalau engkau membuka itu, maka engkau akan celaka. Fasiratu al-islamu, fasiratu al-islam. Kemudian itu kan perumpamaan, sing dimaksud sirat iki mau jalan sing lurus iku Islam. Jalan lurus iku mau artine Islam. Wasuwaroni pagel loro iku artine hududullah. Hududullah itu apa? Batas-batasane Allah. Batas-batasane Allah. Hati Gusti Allah iki lo haram, iki lo halal, iki halal, iki haram. Nek kowe nglakoni halal, iki nglakoni apik, iso mlebu swarga. Tapi nek mbok langgar pintu iku dengan melakukan hal-hal sing elek, yo mengarah ke kecelakaan. Wal abwabu al mufattahatu maharimullah. Pintu-pintu sing terbuka nang kene, sing dilewati pembatas-pembatas mau iku keharaman Allah. Mulane keharaman Allah dilanggar, hududullah iku mau ya iso ndadekke celaka. Padahal sing pengajak iku mau langsung nglewati siratae, langsung dalane Gusti Allah, ora usah lewat pintu-pintu sing ana hat-hate nglewati keharaman-keharaman Allah. Nek kowe nglewati pintu-pintu sing merupakan keharaman Allah, ya jadi wae hakmu, jadi celaka. La taftah wal abwabul mufattahatu maharimullah. Wa dzalika da'i ala ra'sis sirati kitabullah. Sing pengajak maring keapian supaya wong mlebu swarga iku ya Al-Qur'an sing disampaikan Rasulullah diparingi Al-Qur'an, kemudian menjelaskan dengan hadis-hadis dari Rasulullah, dipelajari para sahabat ke bawah, kemudian tabi'in, salafus soleh, ulama-ulama sampai kepada kita. Berarti kita kepengen belajar agama yo niti dari aku kok guruku kok gurune. Kowe belajar agama aku kok guruku. Ya baru sampai kepada tabi'in, kemudian sahabat Rasulullah. Nah ini ra iso langsung aku langsung belajar Al-Qur'an ora paham. Ya mulai dari guru-guru kita, ulama-ulama kita sing belajar secara mutasilus sanad sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya tersesat iso. Arruju ilal Qur'an was sunnah. Balik langsung Qur'an. Ya sing dipelajari paling terjemahan ora paham, akhirnya tersesat. Lane kudu duweni guru sing iso ngajari agama. Wada'i min fawqu wa'idullahi fi qalbi kulli muslimin. Pengajak sing saking dhuwur iku wa'idullah min qalbi kulli muslimin, sing nang gone atine manusa. Dalam artian iku mau fa'alhamaha fujuraha wa taqwa. Gusti Allah iku wis ngilhami maring kita setelah kowe kabeh misale wis belajar agama, ngerti fikih, hukum-hukum, ngerti salat iku piye, hak-hak Gusti Allah iku piye, keharaman Gusti Allah iku piye, sing halal iku piye.
kemudian masuk nang gone sanubari iki yo sing halal tak lakoni. Iki haram fujur tak adoi. Ini berarti kita mengambil ilham, melaksanakan ilham yang baik-baik yang kita lakukan. Falhamaha fujuraha wal hawa yad'uka ila syahwat wal hawa utawi hawa nafsu yad'uka iku narik atau ngajak apa hawa ka ing sira ila syahwati maring syahwat ai ila muradatiha maring keinginane syahwat wa dunya tad'uka ila ikhtiyariha sedangkan dunya ngajak maring keinginane dunya. Dunia ini kabeh iki dunia. Jadi dunia itu sesuatu yang lebih daripada apa yang kita butuhkan secara asas, secara prinsipil, secara kebutuhan pokok. Itu berarti dunia. Di dunia itu apa? Sesuatu sing melewati batas apa yang kita inginan secara prinsipil. Itu berarti dunia. Misalnya aku hari ini butuhku mangan ya sepiring beras, berarti nek dimasak yo piro kanggo keluargaku. Jadi sak bakul misalkan karo iwak-iwak. Iku ora ndono sing iku, tapi liya-liyane sing tak duweni kabeh selain sing tak makan kebutuhan pokok-pokokku. Iku berarti dunya. Ya dunya iki berada di belakang ngajak. Ayo kowe harus golek dunya sakake-ake, dunya golek aku sakake-ake. Iku pengajakan dunya. Iku dari arah belakang. Dari arah belakang. Mulane karek kita ketika kita ana pengajakan untuk mencari dunya sing wis kita kumpulkan, itu tergantung kita. Apakah dunia yang kita kumpulkan itu untuk kebaikan-kebaikan atau untuk kemaksiatan-kemaksiatan? Dia tergantung kita. Mulai dari fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Dunia tad'u ila ikhtiyariha alal akhirah, mengalahkan akhirah. Misalnya ngumpulke barang, ngumpulke dunia. Nek kanggo tasarruf ambekan saya duwe yo di tasarruf tukokno beras kanggo tangga-tanggane sing lagi kesusahan. Iku yo apik nek. Iku yo kanggo akhirat juga dunia tapi sebagai wasilah titian menuju akhirat. Dunia sebagai titian menuju akhirat. Aku duit hasil kerjaku dunia iku. Aku tasarruf ke kanggo iki sing apik-apik. Berarti titian menuju akhirat. Tapi nek ditasarrufke, dibelanjake kanggo perkara-perkara sing menimbulkan kemaksiatan, berarti dunia itu ngajak kepada kemaksiatan. Menjauhkan diri dari akhirat. Langsung wal a'dha'u tad'uka ila dzunubi. Kadang anggota tubuh kita ini ngajak maring dosa-dosa mawon. Mripat. Ngajak maring perkara sing dosa, tangan apa meneh mulut lisan iki. Wong wedok-wedok, yo ora wedok to wong lanang. Saiki wis padha wae lanang wedok. Rasane wong iku biasa. Nek dhisik ketok ae. Sering rasane omong gosip-gosip iku gitu. Nah iki wis wae. Paling misale nek lasem iki. Sing sering marung iku wong lanang. Nek wis marung iku mesti gosip, rata-rata mesti gosip. Ora ana wedok iku nek lasem iki marung niku ora. Ya tapi budayane marung, budayane ngopi iku rata-rata ya gosip dan iku wong lanang ya langsung. Nah ini saiki ya hampir-hampir padha lah meskipun ya iki akeh wong wedok piye-piye sing jenenge gosip sing apa. Tapi saiki wong lanang ya padha akeh sing
Wis pinter kok sing ya. Mulane al-aqdha ya tangan, ya mulut, ya mripat, ya kuping iku akeh-akeh ngajak maring dzuru dosa. Wasi sampai no ati anggota tubuh sing jenenge ati iku iri dengki iki ngajak kepada dosa. Kaki kepingin diarahkan ke manusia ya, makanya iku mau ana dawuh Gusti Allah fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kita arahkan hati kita dan diimplementasikan, ditindaklanjuti oleh anggota kita kepada kebaikan atau kepada keburukan. Iki dari hati kita sing wis diilhamke Gusti Allah. Ilhamke Gusti Allah, kita sing anggota tubuh kita sing melaksanakan. Kemudian sing terakhir, wal jabbaru yad'uka ilal jannah. Sing di sekeliling wong kabeh iku keelekan, tapi ya Allah sing saking arah dhuwur dengan kekuasaane iku mung kudrahe iku ngajak kalian untuk menuju surga. Ya melalui dawuh-dawuh Allah nurunke Quran dipelajari, Nabi Muhammad ngajari, kemudian Quran hadis dipelajarkan kepada generasi-generasi sampai kepada kita. Kita ngerti iki apik iki ala. Nah iku Allah min fauqika termusik. Dari pelajaran-pelajaran sing Allah turun ke maring Kanjeng Nabi Muhammad berupa Al-Qur'an sampai dari generasi Kanjeng Nabi, sahabat tabi'in sampai kepada kita ngajak kepada apik-apikan, berarti ngajak maring swarga. Allahu sing al-jabbaru yad'uka ilal jannah wal maghfirah. Ini penting maghfirah terakhir ini. Piye-piye ketika kita melakukan kesalahan-kesalahan, kemaksiatan-kemaksiatan, iku Gusti Allah duweni sifat ghafirudz dzunub, mengampuni dosa-dosa. Angel memang menghindarkan diri dari dosa itu angel. Tapi aja khawatir, Gusti Allah sing menciptakan kita, Gusti Allah sing mudabbiru amrina, sing ngatur perkarane kita. Iku ya duweni sifat welas asih, duweni sifat mengampuni dosa-dosa. Kita wangil arep misalkan nglaksanani dosa iki. Terus kita tinggal kita iku abot. Yo bar nglakoni dosa misale ngendina angger kumpul ngakeh yo gosip. Wis kowe misale bar gosip terus istighfar ya Allah, kula berdosa gosip wong iku muga-muga ora nglakoni. Sesuke yo nek yo angel wis ora gosip misale. Atau ora nglakoni memandang cah wedok misale kowe sing santri-santri iki. Iku yo dosa. Wis istighfar, tambahi wudu pisan misale. Wis aku pokoke sesuk menutup diri ora bakal dosa nganggo mripatku. Yo ora iso. Yo tetep meneh kowe jeneng. Wong tuwa yo padha. Hanya mulane kita iku mengharap ghafirud dzunubi Gusti Allah. Mulane Gusti Allah iku duwe Asmaul Husna. Asma sing sae. Kita iku dituntut berdoa menggunakan Asmaul Husna. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Nek kita misalkan nyuwun ngapura Gusti Allah, Allah ya Tawwab, tub alaina ya Allah. Allah Tawwab. Akeh kuliye paring Allah. Taubat, nganggo taubat. Tawwab nerima tobat. Iku siwat mubalaghah. Fa'alun au mif'alun au fa'ulu fi kasratin an fa'ilin badilu. Ngene alfiyah. Sifat tawwab sing akeh uliye nerima tobat. Ghafur, nek ghafir tok niku. Allah pemberi ampunan. Nek ghafur akeh oleh memberi ampunan. Fa'alun au mif'alun fa'ul.
Jabbar. Ya da'uka ilal jannati wal maghfirah. Sepepe alhamdulillah kita iku duwe Gusti Allah sing Maha Ghafur, Maha Tawwab. Sehingga ya kita sebagai manusia wis biasa dosa, ya diampuni Gusti Allah. Diampuni Gusti Allah. Meskipun kita berusaha ora dosa iki, ora dosa iki. Tapi karena wis menjadi adate kemana manusia nglakoni salah dan dosa, ya kita memang dituntut untuk bertaubat, beristighfar setiap hari. Jangan sampai ketika kita melakukan dosa kita tunda-tunda istighfare. Mulane bar salat iku ya ana istighfare. Wiridane ana istighfare di antara iku. Antara satu salat dengan salat lain mesti dosa, nglakoni dosa. Ya tujuannya iku ana wiridan setiap kali sholat di antarane iku. Lah nek bar sholat iku ya wiridane tenanan, istighfare tenanan karo ngakoni dosane. Astagfirullahaladzim wa atubu ilaihi. Yes. Faman ajaba iblis iki sak teruse. Zahaba anhu ad-din. Sapa wonge faman utawi sapane wong ajaba iku nuruti sapa wong iblisa ing iblis aida'u tegese pengajake iblis dhahaba anhu ad-din ilang mongko ilang anhu saking man ad-dinu apa nek wong nuruti iblis berarti agamane lagi ilang ketika itu. Misalnya iku mau tak contohke salat subuh, sing kudune kuwe salat subuh jamaah ora jamaah, berarti kesempatan kuwe diridu setan dan kuwe katut setan. Auzubillah. Ketika subuh ora subuh iku berarti adinu agamamu, agama dalam hal ini salat jamaahmu ilang nek nuruti kehendake setan. Waman ajaban nafs dzaba'an hurruh. Sapa wong nuruti nafsune, ruhe ilang. Ruh iku suatu al insani latifatun alimatun mudrikatun raqibatun ala ruhi. Suatu perkara sing latif apa jenenge lembut, suatu sing lembut sing mengerti, mudrikah, alimah sing ana nang nggone jiwa manusia iku iso ilang. Kelembutan-kelembutan yang ada dalam jiwa itu ilang nek nuruti nafsu. Waman ajabal hawa dhahaba anhu al aqlu. Waman utawi sabane wong ajaba iku nuruti sapa wong al hawa ing hawa nafsu dhahaba mengko ilang anu saking man al aqlu apa. Nek wong iku nuruti hawa nafsune ketika itu akal ilang. Karena akal itu kudune kan iso ngarahke maring kebaikan. Tapi iku sing lagi dilakoni berdasarkan bujukane hawa nafsu. Berarti akale itu ketika itu lagi hilang. Kali lagi hilang. Waman ajabal hawa dhahaban wa huwa quwwatun lin nafsi an-natiqati allati yushiru ilaiha kullu ahadin biqaulihi ana wa huwa alatun laha fil fi'li bimanzilati sikini bin nisbati ilal qati. Terus waman ajaba ad-dunya dhahaba anhu al-akhirah. Iku mau wong nek nuruti dunyane maka akhirate iso ilang. Perbuatan-perbuatan sing menuju titian akhirat iso hilang karena lebih memprioritaskan urusan dunia ini. Yes. Waman ajaba al-a'dha sapa wonge nuruti anggota tubuhe untuk melakukan keburukan zahabat anhu aja. Sing kita harusnya iso mlebu swarga malah hilang kesempatan menuju swarga karena
nuruti a'dha anggota tubuh sing fujur iku mau sing ngarah maring keburukan-keburukan. Terus sing terakhir, wa man ajaballahu ta'ala zahabat an-sayyi'ah wa nala jami'al khairati. Sapa wonge nuruti pengajaane Gusti Allah, maka keburukan-keburukan itu akan sirna, akan hilang. Wa nala jami'al khairat, dan memperoleh segala kebaikan. Iki contohnya sing sering tak sampe. Nek kita iku merasa senantiasa di muraqabah Gusti Allah. Muraqabah itu diawasi. Allah mengawasi kita. Setiap gerak-gerik kita diawasi Gusti Allah. Dengan penuh kesadaran kita, nek atine kita sadar betul kita itu diawasi Allah, kita akan melakukan keburukan kan, aku diawasi Gusti Allah sing menciptakan aku, sing bisa mengarahkan maring surga. Kita itu ora sida nglakoni kemaksiatan nek kita lagi sadar ana muraqabah Gusti Allah. Contone tak singkat contoh. Ana wong lomba hadroh ae, sing sering lomba hadroh. Wong nek lomba hadroh itu kan ana sing juri. Ana jurine. Sing lomba wae, sing juri kan penilik atau pengawas atau memberikan penilaian. Wong nek arep munggah panggung ae wis hati-hati tenanan. Nunduk tenan supaya nilainya apik, duwe adab. Kemudian suarane diapi-api iki, penampilannya diapi-api iki. Karena sadar ana muraqabah. Ada pengawasan, ada penilaian. Jangan sampai ketika iku nglorok suarane, aja sampai ketika iku ndredeg sampai lali bait-bait sing arep dilantunke. Karena apa? Ya ana muraqabah, jelas-jelas ana sing nilai, ana sing menilai, ana sing ngawasi. Nah kita nek sadar kaya ngono, ana sing ngawasi, kita yo penampilan apik terus melakukan apik-apik terus. Tapi kita kan aki-aki mungso rata-rata kita iki ora sadar bahwa kita itu dimuraqabah Gusti Allah. Sehingga ya saenake dhewe ora sadar. Muraqabah Gusti Allah tidak masuk dalam jiwa kita sama kali kita. Terus muga-muga kita senantiasa sadar muraqabah Gusti Allah. Wa man ajaballaha zahabat an sayyi'ah wa nala jami'al khairat. Maka Allah akan memberikan segala kebaikan-kebaikan kepada kita yang mengijabah pengajake Gusti Allah. Wal maqalatur rabi'atu qala Umar radhiyallahu anhu wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa 'ahdika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta.